kaya kucing. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jane. Lah kucing karo kirek. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Enehi. Enehi ke puncak gunung tinggi. Mak Cange Yulimbo. Inggih. Kaya kula niku jembleng selendang gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel. Nggih. Biarpun sekupnya di kelurahan. Nggih. Tapi kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Kula Ngaten, tepuk nggih, tangan ngaten, kagem nggih. masyarakat Bujel malam hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karang Padesan. Nggih. Ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Nggih, Kula niku nggih. dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Nggih. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodoke. Nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyai-piyai ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun mah kempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata trap trusilaning piyai Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Dipun cobi penjan raoske cobi sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan napa supe to Mas kalih kula? Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriko semanten. Wonten lapangan dom Nggih. pinggir pantai ini. Menawi mboten klentu 2017 menika. Masya Allah, piyai kok si awet enom kaya Nggih. ngene to. Malah tuwek mbiyen kali saniki lho. Wah, sambane ketoke dunjung bosok bareng anu terus diceblokke. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, piyai kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling piyai kathah. Mengke nek kula ngomongke Kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan piyai sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, alung gendeng ngoten mawon malah. Karuane leh genah ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono lho. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito ki lenggah. Biyen petuk ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho. Pak Majito ya? Pak Marjito. Ndi? Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho. Rangkep saiki Pak. Loh, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya dalang ya bakul tremos barang sakniki. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki ya ngene iki mandiri. Mula pangapunten Mas. Kula niku Sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah masyarakat. hebat ya. Pak Sin. Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan to. Mbah Wayan. Sapa to sing nulis Wahyu mo sapa to? Contonge sapa. Pangapunten Mbah Lurah, Pak Jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing ngapal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh, ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah Mbah Wahyu, Mbah pancen kula umbar mawon wis ben kisinan kula. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spira nemen ngoten. Iya. Piye Mas Lundung? Ya wis ngene ae. Loh, kok ngene piye to lha iki piyai sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggonge gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jane ra. Wong ngresmekke jeding lah. Matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. Ora, ngawur rek. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Oh iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Nggih. Ya. Yo gene kudune lak paham to
8 Oktober itu Ya, Hari Sumpah Pemuda. itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik, kita harus ingat PHBN, peringatan Hari Besar Nasional. 28 Oktober. Sumpah Pemuda. Gini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan. 21 April. R.A. Kartini. Niki sekolah Pak. Sekolah. 2 Mei. Pendidikan Nasional. Apik. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pak E. Kuwi nyen. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing. Wong tuwa ki ya pahlawan. Wah. Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu apa arti dari pahlawan kan tahu toh. Pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Iso ora kowe? loh pahlawan, ayo jelas nih Mas. Iso ora kowe? Mboten saged. Iso ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokoknya sing ra iso kudu manggon guri. Nggih Mas. Nah, iya. Soalnya kalau kalian Mas Kluduk Loh, itu Gong. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Nggih. disampaikan Iso, dengan iso, baik. ora, ya Ora ya ora. ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Iso ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok nang ngarep guri. sini ya. Ganteng oleh. Tapi ilmu mungkin sini iki. Sing gak iso kudu ning Nang guri. Lah kamu kok aku ora iso iki? Lah iya, kok nek ngarep kowe? Lho, kudu ning. Nek mburi. Lah iya wis to. Wis Jadi ora iso ning mburi kok iso. Tambah rungokne kowe iki emang. Lho lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku ya ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Bangsane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahala iki Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. Nek enek sing mastani jutawan. Jutawan. Lah nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma, dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho pinter. nggih lho. Budayawan. Budayawan, budaya ki budaya, wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iku iso diarani budayawan. Lho, Lah nek bakwan. Pak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus? Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. Lah wong lanang gawe apa Lah, kek? cilot. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekoni iki rumahmu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Iya. Wayan ki. Ya lah. Dadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. Tepuk tangan kagem Mbah Lho. Lurah. Lho, Iki lek rang iki lho, penonton Aku- wayangan begini dicepaki gazebo iki lek rang Mbujel rang iki. Lho ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata kene. Engken no. Oh. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Lho, lho iki pengunjunge yo ngene iki pengunjung iki. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi wisata. Iya, aku seneng, aku memang. Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah menika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil Nggih. ing dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Ah, nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Ah, Tur sing dono di- rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Subhanahu Allah, wa taala. Syukur ki penting, Mas. Syukur itu penting karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Oh, Mbah Lurah lho. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah kok pamerne. Anakku sing ngene iki lho. Nyapa? Neng Polsek Mojokerto kae. Alah. Dinas Pak. Nyopet kecekel ndek iki. Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ngene iki. Lho.
Lah mula iki ana tongkat estafet ki to. Iki Nggih. rukun ngene iki lho. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih. Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. Piye, Mas? Nggen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel kene iki. Nek bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya. Kegotong royongan. Itu selalu ditanamkan. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lainnya. Ngeri sampai saiki. Masa? Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya. Ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh. dalam penjenengan. Nggih, tebih. Enek jam malam nggonku ki ya. Wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong wedok. Wong wedok. Wong Ndak boleh lebih. iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, Heeh. kuwi nguyuh dicekel. Nggonku kaya ngono kuwi. Wah berarti enggak sejuk Pak niki Pak. Nggih. Kuwi Wah, paling tidak harus ono penyaringan, Ah. sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Loh, lah nyapa dadak Loh sosial. nganti ono batasan waktu kok. nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa? Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong Metu wedok. bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya, Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk. Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ra cekel bre obat nabit ki masamu. Mosok dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyon raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. apik kok. Wong ora nesunan iki lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye? Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. Dicekel. Lah, kowe tau tumon. Terus ditang lho. Ora binggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek ten nggen kula nggih mboten jam-jaman nek trimo Lah, wong niki nguyuh lho, Mas. dicekel, isu ya dicekel, awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Kersanipun sekeca nggih Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lenggah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, Paringi amin, ya kathah rabbal rezeki. Amin. Amin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran, Syukuran ki penting, Mas. Eh? Piyayi mbujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dodoi. Wong syukur ki non sewu. Anu, non sewu, Pak. Nggih, Ning nggih, kene to nyaput kok dadak rono. Aku ning kono ya penak kok iso. Pak sapa Pak jenenge? Sopan, Pak Marsito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Mboten. Niki Oke, lho. Oh dipindahi Ah, satu. niki. Oh, nggih menika. Ki Bokong menika. Hei, asmane Pak Parsito. Iki lho neng anu Ning gone epek ning ning epek timbang Ah, kalau. Oh, diwaca nggih, lho. Pak Warsito. Ah, Ngeten. Ngono. Nun sewu Pak Warsito. pripun. Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu, saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Ah, nggih. Ngomong syukur loh. Ah, syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Pripun? zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone ngen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Nggon awak. Awak Contone lek wong lanang lho. wong lanang. Nun sewu, Ya. saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Ah. Ki cagake Cagake keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi Kita we. ki Tak ayu-ayu. omong. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Nggih. omongi. Nggih. Iki realita lho. Piye kuwi? Iki penelitian. Wong ki lek ayu ki malah besok ki nun sewu kurang syukur. Contone Tak omongi. Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Sing Terus? disemirabang. Ya ora? nggih, Ya ora? nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik kurang trima, templeki lensa, templeki plastik. Akene bojomu ya mbok paringi lensa iki ya nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lah kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki lho.
Ayo ndelok-ndelok. Iya apa ora? Oke. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndengenane nggih lensa lho. Enek wong mulih ke luar negeri, Pripun? nggih lensa ndelang ngewangi mboke cethik geni. Akhire Genine meletik ning mripate. saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab, ya. Kena azab Gusti Allah Azab. Subhanahu wa taala. Bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ya. Saiki mu irunge kok lawa. Kudune yang silikon ki lah bangir to. Kuwi ora bangir malah ndledek ngene. Kuwi dielingke karo Salah kedaden nek Salah kuwi. kedaden Ah, kurang nggih. syukur. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinaring saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Iya. Ya ora? Nggih. Wong ayu iki malah kurang syukur. Mas. Ah nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki. Neraka. Budek jane iki. Nek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gedhe, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi. Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. Malah swarga, mergo syukure gedhi. ayu-ayu ngene iki. Bahaya kuwi. Gambling, isuk main gambling. Neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomongi kudu iso nglakoni lho. Iya ya. Tenanan lho. Iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi penjenengan Mas Ah, Panji. nggih, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lenggah disekseni. Ah, Iya, iya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup. iso. Jagung bakaran. Tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kuwi omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean. Urung mbok tekoni mbok Ah tapuk. sing mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbah Lurah, Asmane Pak Wayan, kagungan garwa. Gedah, Wedok apa lanang? bedok. Nek munyawang mau ayu apa elek? Liyane kuwi ya. Lho. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbak Lurah kuwi lho ayu apa elek? Liyane kuwi nyambut aja iki lho. Bu Lurah ndi to Bu Lho, Lurah. iki? omong ayu apa elek ngono lho. Bu Lurah, Lho. Ayu apa elek? aja kuwi to aja. Lho. Cek kok bakal mindoh ndi lho. Ora iso wong kowe omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek berarti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Iya, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jane neraka tapi sarene tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho iso. Kok lem bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik. Ya, dhewe sik, dhewe sik. Iso awakmu ki suwe nyanyi. Nek gobyos ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah. Dah jan. Ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. Lho kuwi langsung iku. Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. Apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe bantere ra ngono kae rumangsamu ora paham kok cemu sak pira Mas coba Kembang iso mboten Iso. nyuwun pangestu kae karo Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. wah jan kaya wong nyigar keramik saged Iso. Man, Iso. ya Mas lagune ane ya Mas manut nggih coba Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho Sehat sedaya nggih Pak De, Bude. apunten Pak Parjito Ah nggih, nyemanggaken. jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis nek dalang nom Mas Kangko, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup roti kering. niki mawon nggawa dhewe. Niki kan nggawa dhewe. Masyaallah. Pancen bengi iki tanggapane borongan. Jan lahirin ya. Ah nggih. Coba Mas, coba Mas. Cene sak pinten Mas. Pancen dalang kentir iku benten kok. Beda. Masyaallah. Wong enak kulino nginceng. Lah, karo untuk kok ning Kalimantan Ambon. Rei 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 rei
Rari rari rai ra ira rari rai ra. Lagi Mas Kultum. Ayo. Re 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 Seneng nih. re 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 rari rari ra rai ra rari rai ra. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni. Ora kok terus meneng wae mek tingati. jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni kok. Terus kok meneng ae. Tak idoni kok. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih jarene mau iso nembang. Mas Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene lak sanggit ndang langsung santak to. ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Loh, kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi ki piye? Ya piye aku piye? Kowe engko tak ijolne sitok ning kono lho kowe engko. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak kokon. Musik oke ra yo. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. sak. Re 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 rari rari re rari rari rai ra ira rari rai ra. Koclok iso iki. Lah nyapa malah mbok abab yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok, Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re ati ana suarane. Laku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Lah ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Loh, kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Nah, Ngono lho. soek. Iya, Mas. Aja mari budrek musisi ya. Soek. Mulai eling. Bengok, napase metu Ya, bengok. ya. Nggih. Re. Oi! Rari rari rai ra ira. Oh! Rari rari ra. Oh! Nyangkrek tenan nek malah ngisin-ngisini Pancen angel kok Sing angel niku lho Mas Parjito niku lho sing angel niku lho. Sampeyan ki aja ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelase Kalimantan lho iki. Sumatera menjajah. Digawa adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono Lah lah. niku lho sing ngomong niku kon bengok mangga bengok rasah. Nyapa sebabe laris? Nyapa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ono kuwi. Nek wis aku re terus sampean rari rari rai rai ra rari rari ra ngono lho. Ya. Aku re sampean rari rari ra. Rari Engko. Nanti ora saiki, engko ngenteni sik. Ora kesusu. Latah kok. Mangsamu. Engko sik, yuk musik. Ora tau bener. Rari rari ra rai ra rari rari ra. Masuk duduk masuk. Rei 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 rari rari rei. Tebak ae ora tau. Masuk rari rari ra rai ra rari rari ra. Ayo kamu ya masuk duduk ya. Musik tak. Rei rei. Ane banget apa jare. Terus lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomongi angel-angel. Kowe iki nek dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, kok iya. iso. Ayo, Awas. Lara. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lelo lale terbangi. Tak deh tak deh tak deh tak. Oh,
Apa? Ngapa? Enak nggih lambemu apik. Saya itu nggawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Tak Wis ganti neh. Tutup lare-lare. Mas. Mas. Magadi. Mas mbok panjenengan ki Angel. melu kepiye ngono lho? Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya lek ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah nyapa dilenggane wong iso linggo dhewe to. Kok masamu dalange iki lara kuwi. Maksudnya gini, kono piyai sepuh. Seru lek tuwek enom ora nrutus. Maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo dalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Ngawur rek, ben dipangku penak kono lho. Purul iki dipangku iki. Ojak omong-omongan kok iso suwe. Sing serius. Nah, serius, Mas. Ah, sing serius ngono. Nggih Pak Parsito. Iya. Pak Parsito. Salatullah, salamullah ala toha Rasulillah, Rasulillah ya. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Atur suwun, Mbah. Loh, Nembang kok. jangan seneni Mas. Piye to ditembangke ngono Kang? Nganggo Wong wis syair. diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir neh lah aku dadak-dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa resiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niku. Matur nuwun sedaya para perangkat. Sedaya perangkat. Iya. Nah, perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Stop. Ki alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Cah, ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Nggih ngene, Pak. Dadi perangkat aja maksiat. Siap. Iki piye iki? Alah mbuh. Siap. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah bisa manfaat. Aduh. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak getek dilak batukmu. Iso. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mirsani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Padalang ingkang sampun gelar wayang. Piyayine sepuh sregep sembayang. Tumindak maksiat kuwi arang-arang.
iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang lakoni. Bapak dalang ngasto sinden songo. Sinde songo ndi terus yo songo iki loro loro lima. Lah, songo lho. Songo. Ayo. Bapak dalang ngasto sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok nindake perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. Kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. Kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Nduk. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ayo, Meri. Ayo, Mer. Kata Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Kene, Nduk, karo Mas Kluthuk, Nduk. Coba. Jan tak golekne sing apik kene. Malah kaya pegawene Bang Mekar ini dandelamu. Kene aku. Wis, sampean karo aku, Nduk. Sini, Nduk. Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wis to nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur desa mawa cara. Kowe roh Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sitok positif sitok negatif. Nggih. Men karo plus. Betul. Tak ndelok anu cop-cop. Sing plus di sing mendi ngono to. Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50.000 tak jol iki 50.000. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Kuwi cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Iya. biyen yo mbok rayu-rayu no kok biyen ketok apa saiki ketok apa. Bojomu apik bakul tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakul kacang bandar lho cah iki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Ya, Mas usah. Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku melayu kok. Lho. Bojoku ya hobine melayu, ben isuk. Melayu Sehat. olahraga, Loh, Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Gak sayang, gak Lah sayang. ngono lho. Enggak wis to. Wah, lha kok ambumu kucing men lho iki. Rumangsamu pepene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ngene ya, Dok, ya. Dudu awak. Lali dong tak lap. Iya. Gini, Dok. Berarti kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya adem atiku, Nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Saman ya adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek jejer awakmu ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing ser panas kuwi. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? Sama lek tresno to karo aku. Nggih. Iki umpamane ya, Mas. Pripun, Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak iso. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup. Mas, berarti aku sampean top iya. terus ya, Mas. Kok lek anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu iso? Topmu kan, Mas. Apa? Prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean Umpama awakmu pring aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki. Ya aku ning sono tak krowoki. Ada sing tak- Apa nek dadi pring gundulmu iki? Kok lek dadi pring aku dadi gendruwone. Wes. Ora indah. Panggah indah Oh, awake enak dhewe wong itu ya dadi sayangku, pring, kucung cintaku. Iya, Dik.
Sayang, Dalem. sampean tresno to karo aku. Cintaku, Cintaku. kepadamu tulus Bisa dengan ya, hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor, sampean sing dadi apane, Oh, sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor, Iya, iya. sampean dadi apane, sayang? Kok sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. Paling resikone duwe bojo ayu yang ngono le gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumbani terus Iya, ya, tak Mas. sumboni. Mas, Apa, Nduk? kono kan ya pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak bles. Bles, Wes tak- gak ngeses belas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses belas. Wis langsung Buntet ya, bongko, Mas. buntet bongko. Bongko apa wis. Sayangku. Apa nih, Dik? Cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas apik, ya. apik, apik. Umpama aku Apik, dadi apik. sandal tengene, Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Dik. Mas. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Heeh. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to Mas. Aku yo ndek sikil Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu Mas. Sampean mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Ngalor ngidur wong loro ting selenting gitu. Ya. nek mambu selentang selentang oh kaya kluthuk Oh, karo bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak, Mas. Coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Ki ae lho, nyapa tok nglirik ngono ae lho Mas. C, Mas. C, Mas. Kene. Oh alah. Kumihiligea Oh alah. Indiana. merah dirigea. Ya, Bang. Iya. Siapa tahu Yaro. Asik. Coba kamu dari sini coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Kono. ning isor tower e Mas awake dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit tok. Dek Prige. Iya sayang. Prige. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Biar romantis ya, Mas. Dek Prige. Iya sayang. Mas Kridik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya mesti. Kumihiligea merah dirigea. Siapa tahu Yaro. Rasa cemburu nyapa to jenenge. Merah dirigea kumihiligea miligea. Abote masuk cilik. Mas. Apa nih Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Aku. Ya. Jiwotok sing mah. Mesti meri giyeting. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak tunyu nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Adegane. Romantis nek padha tuweke ngene kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. Adegane piye Mas? G. Kamu dari sana slow motion. Iki sapa iki wedok? Loh, aku paling dak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjay Dut. Berarti Sanjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Lho kok apik iki, Mo?
Hani. Hani ki sapa? Mary. Kok Hani? Lho bapakmu, oh mbakmu jenenge Hani to, Bu? Hani ki sayang, Hani sayang, apik. Mary. Mary. Oh, ayu kopokan lho iki malah. Piye to? Sing Yo, apik kaya sing iki lho. romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Wah, mlayu set. Sama narep nyapa? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok malah. marani dek kok iso takon apa? Wong marani kowe kok arepe nyapu iki Wong jenenge. ayu iki gak patek peka lho, Mas. Ge, Mas. Lagumu apa mau? Aku paling tak apa dek modek kumhelik ya. Gemere hari sar. Kan iso Sama yo India. malah iso bahasa Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Hari gemere hari to mrene. Tum. Gemere hari. Hari? No. Malah kaya kucing. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jane. Lah kucing karo kirek. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Enehi ke puncak gunung tinggi. Naik Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. E minor. Kok ya kanakno ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora usah meri deh. Gak meri aku, Mas. Ben jajal. Ning tok ndi wae. aku? Aku ning ndi? Surpring lah. Ya ning kene dak. Anda arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencitraan. kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil mi kehi tum chubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis guak rono kok terus ngrayang. Lah ya iki tak buak terus golek iki ngono. Ora ngono boleh lah. kok iso. Ding ketak ndeleng. Tuntak ludah. Yo, Phil. Vokale ngono. Vokale. Phil. Sewengi ngene. Hamko. Phil. Anu njaluk disogok. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan ke? Ngono. Ya. Adik, nggih. Ah nggih rada budal. Kentak dulu. Dan ayo. Ayo, Endange. kentak. Ayo, Dik. Nah. Asik. Oh. Yo. Sepite tempo. Phil. Cepetno Mas, cepetno ngene lho Mas Santa. Ngene. Mas, ngene lho Mas. Nih, terus. Ngene Mas. Ayo. Omko hamido curalo. Omko hamido curalo. Omko hamido curalo. Omko hamido curalo. Olinari, omikuri,
Wis, ngene wae ya. Ngene wae ya. Enak. Apik ki. Piye? Kok gak romantis belas? Piye? Weh, wis aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Mas? Aku muni ya. Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti LPG. regulatormu Mas sing kurang trep. Regulator gundelmu. Kowe ki yo ngono. Ha kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Cocok aku. Gawe isi staples bar Dek Prigel, Ya? lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jambu alas. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Kan pelok wae ya. Ya. Pelok wae. Kene. Eh. Pelok. Bojomu tetep diladeni. Kene, kok. Yok. Tulungi to Mas romantis. Kowe iki jan gumul. Aku bar mbok gendang kok iso ter ngono to Mas. Lah gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila aku. Hasrat. Ya ora apa-apa kok karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi Mas. Piye? Tak kawin suntik nih, Dek. Suntik cengelmu kowe. Ini, awas, gaweke ya, Mas. Oke. Coba. Oke. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis asu. Ning kali gawa pancingan Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis asu. Sosor bebek disosor meri. Salahmu dewek mohon diwari, besok gak lagi-lagi. Kacang kembang kedele elae gelopak lape dadi gawe pancet dikarepake hayang kang mesem Monggo, kompak. boleh wae Dok Prigel, ya kan Mas? ayahin kudune lunga aja, kudu dadak digondeli. Iya Mas? Tetep ditunggoni. Rasane diriti. Iya. Terus tetep berdua. Berdua selalu ya Mas? Coba dok. Oh, Janjine ora tenanan sabule kriwi aja digrojokan ayo. saben-saben elengke Pulo-pulo wis bejaku, ya Dik ya. Wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu, aja dadi runtike atimu. Genti awake dhewe Mas sing drama ngono kuwi Mas. Ayo, Ya. ayo. Apa? Ngono kuwi mang lho Mas nyanyi ning room ayo. Piro sak jam? Ngono kuwi lho. Pantin. Himak cucut dimadai kang macem bacot dene bawura. Aduh Mas, Neng pasar kok tuku cipil, dok samarien rata pikir. Aduh dek ojo kuatir. iki lho Mas senanganku. Iya. Aku angger nyanyi ki nek kelingan sampean. Kelingan tidak. Ya iki lho. Manuk gagak awak gomel, kacen
aja digondeli. Bang kacang kembang kadele elae lopa grabe dadi gawe yen pancen dikarepake ayah iki terno boleh bae. Terima kasih Mas Lidik Tuk. Ya, Terima kasih, Dok, terima ayo. kasih. Aku tak duduk dulu ya sayang. Ya. Kamu tak duduk. Terno. Alah liku kene kulo diterne lah. Terno takku terno. Aku gak iso ngeter dhewe. Diajeng prigel. Coba rene. Ah ya. Diajeng prigel. Serempek siji, serempek. Duduk. Diajeng Dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa to kok dadak ngendok rono ki to, Sok? Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondur ning kedaton ya, Dik. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye anggonku ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Injih Kang Tuk Mas. tuk. Iya. Nah, ini. Sudah. Tuk. Sik, Mas. Rada metalaman. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kuwi ra gawe mic kok lambene banter kok iki. Sik. Piye, Mas? Aku mengulo ditok-tok, Mas. Aku yo tok-token to, Mas. Ayo. Loh, Kono ayo kepiye to? ayo ning Kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Eh? Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho, Mas. Tuk Mas. Duduk. Diajeng Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no, Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho, Mas. Diajeng Mary. Hmm. Wis mulya dhewe kana. Kok mbok kan mulai ke kepiye? Ya diderekke. Ngono kuwi lho, Mas. Gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kandha bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tuntang. Ayo kita ketut. Tak. Ya. Nang ngono ya. Tak. Kok ngono? Bareng kowe mlaku kaya ngono apik Cahayu. Piye Mas Ruduk? Kaya bangsong. Lah yo iki sing ngendangi rada senimpen kok. Sampeyan gundulmu. Aduh. Bangsane. Hei, Mas Par. Mas Parsito. Pripun Mas? Iki lak Titik. wau nduk prigel pun Nggih. kali Mbak Lurah. Nggih. Mari nggih ngoten. Nggih. Iki kesempatan malam hari ini kula saged nderek panjenengan. Nggih. Mula kula ngampil ingkang penjan. Derek pun Betul. niki Nyumanggaken panjenengan milih. Milo. Nggih. Mbok pilih wonten serat. Boten wonten. Oh, nek Mas Parsito iki bebas kok. Bebas, Kene, merdeka kene. nggih. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal sing gawan kula Iki saking kiri iki ora apa-apa. Kiri Nganjuk. Iki. Sama sik ya menika nggih gawan kula. Niki. Ngoten nggih. Ha nggih. Oh, jadi gawane yo akeh men to. Kene Cahayu. Mikmu nduk, mikmu. Awi jaluk gandeng. Mana mikmu? Kene Cahayu. Aduh. Lah ngene lho, aku lek oleh ki oke, lek kuwi mau wis oh alah koyo codot ya. Ayo codot-codot to iki. Tapi mang aku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Wong ngono to. Ayu tur modot Tak kira atine. codot. Krungu piye? Codot. Berarti ya krungu tenan kowe. Berarti ya tengen. Tengen iki tengen. Ya Jadi ya. krungu. Kene Dok, kene coba.
Pun niki Nggih, purba wasisa ning sampean. Sugeng dalu Mbak Li Mbak Ah, Sange. nggih, sugeng dalu. Ngono lho. Kenalan sik no, kenalan sik no. Lah kula kalian iki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah lo, endah jenengmu endah. Endah. Salah WA kae. Sapa asmamu, Dok? Rere Wah, Fatmasari. alah, yo yo. Endah sing sing Sapa? Endah. Endah ki oh yes duduk iki. Sapa? Rere. Rere Pak Sito. Endah wong sindene didik barang mbok celuk. Re, Dalem. sehat ya? Alhamdulillah Ya sehat. wis karo aku kene. Cih. Iki mau wis nembang sawetara. Iki saiki Titi Wancine jenengan bebas untuk memberi hiburan sedaya para penonton. Iya no, iya. Eh sapa lagune? Awakmu sik dodol korden bang lho. Hah? Dodol korden. Heeh ki mang slambune mbokku Ngawur. tak bedhot. Iki style bocah saiki iki saangger sinden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean kok. Nipun. Daging sampirne kene. Kene Pinter dikeki, tengah kei, mburi kei koyo pemean lho. Lah yo ora beda. Pakai anu ae campur sari. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi Jobi. Nih. Nah, ngono. Coba. Yo. Medun ae Pak De. Oh Pak D. Wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Ah timbang Pak D ya belum ngelik. Keakraban oh nggih. Anu Pak D C Pak D. C. Nah nggih niku. Nggih. Nggih tahu bulat. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kelingan kaya ning stasiun Kediri lho. No. No. Kereta ndoho. Kangen karo Dek Rere. Ta sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Awas kok Nyapa? aku yo golek pasangan sitok lho. Mosok. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, enggak Bu. Alih kula. Gini. Ah. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Ah iya. Iki cara panganan ngono lento. Dadi cara panganan ngono lento. lento. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Saka kacang tulu. Iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadek tape ini aku. dinikmati to. Ngene iki Disyukuri, malah penak. disyukuri ngono lho kok. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah oleh. Kok malah. Lagi Wis ben dirasakne Mas Kluthuk. lagi mendem ra kolu lho iki jan. Pomo mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah ya luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabda sam. Tapi ra apa-apa, tapi ra Apa? apa. Bener ra apa-apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul enek iki alhamdulillah wis. Sebabe Mas. Ra udan ini iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk lho iki. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijiki. Mas. Mbah Lurah ki karo kuwi ya kedanan ngawur ae. Ya ane ojo. Mbah Lurah gara-gara kuwi. Alah Mas ya mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku ngono Ya, ya, ya. lho. Kene lho Mas ayo Mas. Sampan ki mbok kene iki aja duwe kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah, Iki iya. kantil lho Mas ki. Aja duwe kembang kandel. Iki kembang bojo ki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api kene iki kembang api dadi meledos gundulmu ya. Masuk kabeh. Kowe ra sia-sia ora. Alah mbiyen kita apa to Mas? Ya Mas. anu mbiyen ketok elek saiki menemen ngono dadi. Kene ya, Dik. Wah, nggih kaos tangan Nggih, bareng. Mas. Nggih kaos tangan bareng saya. Kos tangan matamu tak kurite ireng kok iso. Kok kos tangan piye bangsane. Ayo Dedang. Iki wis tak blonyoi kunir barang lho Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin cukup nggih tolak angin utawa antangin.
Ndek iki lho, iki. Ndak aku kae mau kayak apa Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki gegere kok metu nomere lho. Rumah sampanan kodok no kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Leset. Ayo kaya kuwi. Yen aku Kaget aku Mas, aja banter-banter Mas. Ora omong roh bengok aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi ngomong dhisik. aku arep nyanyi kanggo sliramu Ya cah. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya ketek. Lah kuwi yo ketek lanang kuwi. Iya, iya. Alasannya. Sayang. Aku mang mbok ambung. Aku. Lho kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibalekke. Ora kayaan ngono kuwi. Maksane. Balekke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong ketek. Maksane. ora ketok lho Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik, lho Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah pamit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kok dadak. Gane kamu. Iki namun iki kabutan gelungan lho Mas. Lah iya. iya dia. Nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo. Cek gawe rene mah koso. Ini sing apik dijeli ndase piye? Aja koso. Masyaallah. Boleh. Yen aku kangen Lah ngono lho Mas. kangen karo sliramu. Tak los-los. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Min Jono min ya sih. Aduh jangkrik. Nyapa. Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian lho Mas. Perhatian, mbok gendong iki ku ketatap ngene amu iki lho. Grenjel ngene. Wis sak cepot ki lho Mas. Biasane pengen nyepot ngono lho Mas iki kok iso. Aja mbok sepot wingi ngono kok iso. Ora tenan. Langsung senep ning weteng. Aku iki Mas yo ngono nak sampean selingkuhno, atiku yo lara Iki Mas. latine kene iki atine kene. Lara atiku. Tak sayang. Sik tak belek niki lho nyocok cangkemku nggo. Oh, malah tak jrongkrok nih tenan iku malah. modele kaya ayu-ayu. Aku gumun. Hei, kowe ro nek turu kuwi. Ketoke saiki dandan sinden ayu. Kuwi mau ning jero elep budal bareng rombongan dipoto kancane. Aja ngelokne lho. Ambak kaya niki Bilan ono to Mas. ambak kaya niki iki gendane Pak Gendut iki. Dibilani ngono genyo. Tak sayang, tak elus-elus rambutmu, tak Iku belep-belep jebol neng kok. pundakmu, terus tak odot ilatmu. Iku ojo to Mas. Saurono, Dok, Saurono, Dok. Coba sampean madhep. Ilat kok diodot iki lho kasa. Apa Lho kono lho wis. kowe ra krasa Sempat ada nyanyi ya. Gawe dapatin Aduh, sik. sepenting Suaramu kurang enak, Dok. Suaramu kurang enak. Jan masyaallah. Iki mimik nggone Aa. Otakmu kaya ek ya. matur Mimik. Alhamdulillah. Ke lho Mas ke diombeni ngono lho Mas. Biarin ngombe kok. Aku kok gak ngombeni to Mas. aku haus. Men aku ya. Jeding. Penjuru jeding ngono ta ngombe ni. Wis nasi yo. Waduh, kanu Dik. Apalagi sayang. Duh. Keringetmu kasihan aku iki. Aduh. Mas. Ngono kuwi lho kok perhatian koyo ngono Mas. Aku mbok dilapi to Mas. Aku mau dilapi. Bener ambuku dhewe, ambuku tanggonmu Mas. Siki serbet ini jos. Ora serbet wi, anduk wayang. Oh iya ada wayang. Jih. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino
bakal ilang fotomu ning dompetku. Yus. Bareng kanca-kanca campur sarinya Indonesia. Yuk Kang, sikat sak jiose. Apa ki campur sari jenenge iki? New Kentir Indonesia. Oh, gentara nada ngono kok. Wis ya sing kono. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning kamarku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. apa kowe ra krasa tak batin saben dina Ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Matur sembahun. Sami-sami matur suwun. Kae budhe diantar Aku tak sana. mulai. ya udah saat Dodok rono lho. ya lewat pinggir lek lewat ngarep cekel Satpol PP ya. Ya aku ndek digaruk diculne neh kok iso. Colne wis rada ketuwek. Colne rada enom ya diopeni dhewe. Mas Marsito, Tripun. nyektosipun lumampahing pagelaran menika gumantung saking panjenengan. Nggih, Rono nggih, kula nggih. kalian Mas Nyo namung nempil wonten pagelaran. Nggih, panjenengan. nggih, nggih. Dados sak gaduk-gadukipun sak kecakup-kecakupipun wonten ing pagelaran Nggih. sedaya dipun lenggahaken wiwit saking Nggih. muda, sepuh, Nah. semuanya disamaratakan. Nggih, kedah ngaten. Nggih, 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 Pak nggih. niki Menika kula nggih mbeta presiden Nggih, kula nggih. sak menten Nggih, katahe nggih. nggih. Kedah dipun jumenengaken. Monggo, monggo. sama sih. Satu persatu. Dua ya kene. Dua. Nah, dua ndak apa-apa, Iya, dua. iya, Ini. Ah. Ya ya. Mas Kluthuk panjenengan tangkleti asmane sinten Oke, ngeten kesane? Mas Sito. Ah. Mas Sito. Ada oh, mbok kene iki ndak? Iki. Ya. Wis nyogon kabeh telu gon kabeh ngono. Ya. Asmamu sapa Nduk Cahayu? Nggih, sugeng dalu. Iya, iya, iya. Ketangaken nami kula Matrika Risandri Artania. Wah, jenengmu apik men to. Sik sekolah jenengan. Nggih, Kelas pinten? alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 10 Kelas SMA. 10 iki berarti oh Kelas SMA ya. 1 Kelas 1 SMA. Ya ya ya. Sekolah ning ndi, Nduk? Teng SMA Negeri 3 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Amin. Pokoknya sekolah terus. Nggih. Saman.